lumuntur ing budaya. Dumetesing waspa dumlewer ing pangrasaku, nglentrih ing pandulu, ginambar ing netraku, ancluming praupan kawistara ing pasuryaku, legek trenyuh ginawa ing panggaliku. Seni jaman saiki tumraping pola tingkahing putra lan putri kang wis ninggalake Subasita, nerak angger-anggering budaya, lali ing tata krama, buwang sekabehing unggah-ungguh basa. Apa budaya kita wis ora ana ajine? Apa budaya kita wis kedaluwarsa? Apa budaya kita wis luntur? Apa sing salah sekolah? Apa sing salah ibu bapak? Apa kabeh salah? Nyatane budaya bangsa wis ditinggalake, wis arep luntur amarga pokale kita dhewe.
Kumilat, siret tatit, kumilat, ambelalangit, lumit, berit.